Indonesia. Ho, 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 ho. Lungaku rada kes citra waku lagi pingin mikir kerja tajang lo kowe aja celoro-loro tresnaku mung siji kowe langit bumi kang dadi saksine yen ning ati ra ono wanita liya nyanyi bareng-bareng itu mutusi aku ra ning andi-andi aku lunga mong golek rezeki yuk Citra Rimba Indonesia.
Semoga ayo Mas komen iki lho. Iki nganu TikToker iki bose TikToker iki kodang-kodang kabeh iki wong loro iki. Assalamualaikum Bos. Oh. Lah iki ora ngono iki aku tok biasane nonton di YouTube alhamdulillah ketok wis niki juragan TikTok. Ya ae sik. Oh, ra idoni Oh Mas nggih Mas. Nggih Mas. Baik, kami ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Alhamdulillah awak dhewe met bengi-bengi ana ning endi kene met mriki ning Indonesia. Idoni lho met kuwi. Ora ro aku. Indonesia mahatane gitu. Lho ngendi? Ayo takon sik. Di Ade rincing ayo. Iku didongake met. Muga-muga masyarakat kene sehat selalu lancar tentrem ayem barokah. Lah iki ditesek kok kene met. Lah napa? Iki kan go flash to met. Heeh. Untuk kan aku merongos. Heeh. Nah iki nek kena flash kene iki difoto ireng met. Oh, kowe pemantul cahaya apa piye? Iki manfaate wong merongos ana fungsine met. Lah napa? Deloke panjenengan. Nggih. Nah menika. Heeh. Iki syaratnya kudu merongos. Do gumun asine. Nek do merongos iso nyemprit. Nah, aman. Niki syaratnya merongos. Bos gumun nanti. Merongos iso kene Pak. Lah iya, alhamdulillah tumpuk blek met. Enten YouTuber kata. Lah iya disapa kabeh met. Muga-muga sedo YouTuber kene iki sehat selalu. Lancar rezekine. Lah iya. Panjang umur. Lah iya tanpa ini kita bukan siapa-siapa. Lah iya. Berikan tepuk tangan semuanya, coy. Lah iya. Des, kowe untune tekan Papua lho. Mergo YouTube. Lah kok tak idoni we. Lah yo piye tenan. Untuk tekan. Lah yo tenan kok. Mergo sorotan. Iki lho, ibu yang guyu ngasih mekekel. Heeh, kowe ngangge pempes mboten, Bu? Sampean ayo. Orang ngrowoh ngono. Lah ya, langsung dikasih rodat pertamane, Bos. Lah iki yo karang yo bagi-bagi waktu awak dhewe ngono. Lagune pertama, Bos. Apa iki Plek Pras? Wajib. Wajib kae. Udu. Apa? Ayo pro konco. Asahan kata loro rukun kang siji aja guyu to sasira kalamangan dilo langsung dirojate mawon ya to Lek. Ayo bro konco
Wih, mik meneh wih. Napa Rosi napa? Rosi napa gen Rosi? kathok. Rosi wis nganu wae. Rosi gen kathok. Lah kok iso? Lha iki sembake brojol kabeh ono. Lah nek wong lanang ki nek cantelane mosok mlotrok. Nyatane kok brojol kabeh ngono. Apa meneh iki? Lah napa? Latu-latu. Latole jeber. Lek prasrak ya ngono ki. Iki kan informasine urung tepat to, Met. Heeh. Ngrungake haba-haba dari saya. Nah, ya. Ya. Ana semprit sing sepisan pindah, ana semprit ping telu. Loro langsung formasi, semprit ketelu Bubar. Oh, udah bubar no. Aja. Langsung jadi siap-siap. Heeh. Papat ndodok. Oh iya. Ya. Dirungake, Mas. Dirungake. Wis tuwoke dirungake kupinge ya.
papat nih. Jadi sing tuwa ki kudu dirungake. Lah iya. Demengi aja ngeyel. Mimpin. Dane kegukeh lato-lato. Oke. Sing tuwa ki teges. Aku nek wis nyekel mikir gendeng. Lah iya pancen kowe ki gendeng. Ora masalah. Yuk, yuk. Ayo, langsung saja. Set. Ayo, tuwek yang ayo. Kandhani kok ya. Ayo. Kose matono no. Kandhani kuping. Wo, tuwek gitu. Aja ngono, sing alus to, Des. Sing alus. Ayo. Loro. Ya ampun, loro. Loro formasi adep-adepan. Iki lambene wis kedel lho, Bos. Lah iya. Telu siap-siap. Idune wis akeh yo. Nah, iki Dadak. wayahe Lek Rut iki. Ya Wayahe apa? Lek Rut. Nggih. Lagu no. Lagune apa Lek, Pras? Wajib naik. Sik, kowe iki aja nesu-nesu ta wis tuwa iki. Aku males nek nesu. Wajib ngayo. Lanang wadon. Loro ilmu. Gampang nesuan. Lah piye? Aja nesu-nesu. Kowe iki tegas ora nesu. Wajib ngayo. Lanang wadon. Loro ilmu dirungake Mas. Lanang wadon ki loro ilmu Mas. Wajib ngain lanang wadon. Ngawur nih gue. Rapopo aku. Aku kok rasanya mah kerowak untukku. Wajib asik. Rangkep rong lagu. Rangkep lagu Jos. Iki kanggo gawe. Yo. Artis dhewe ya. Iya artis dhewe gawa rene. Ayo tak dol kok ning kene kok, Juk. Tak dol. Iya. Ayo, siap tak sepoti aku. Selamat datang seruan kami. Selamat datang di tempat ini. Salam kami dengan bahagia. Selamat datang semua. Riang hati kami ada ayo kedatangan ngangel teman-teman. Ya bosik to Ande. Iki kok semangat banget to begini. Aku semangat iki. Wis disemangati karo Ayang. Ayang sapa? Ayang bebek. Oh, aku kan jadi papa. Papa gedang Mas. Njuk karo Mamah gedang. Ora. Karo Mama Blara. Mama mbahku. Ayo. Nah, Rika rak kepiye? Iki lagunya apa?
Tak sepoti to. Oh, sepoti to. Sepotane Rindia kudune kuwi. Ah, prase kotruk. Lah kowe mamilu kowe kentir. Lah aku wis sak siap, aku wis nyempriti, Bos. Lah sido. Ya ampun. Ayo. Barisan. Angel. Ini Dut keliru ki bos dhewe. Ayo, lagunya apa Lek Rindi? Baik, satu tumpang hadirnya untuk Panjenengan tentunya dengan artis kita kondangnya dari Magelang Dutya, mangga pakai bajunya kebaya merah seperti sarangan tahu. Abang endi? Aku matane iki melek mangane jan iki melek. Iki nek bojo karo iki enggal mati. Lah ngapa? Urung-urung nyenek nih. Ya, oke. Baik, kita tampilkan. Ya. Baik, kita tampilkan dan artis kita. Tadinya maju sedikit. Tadinya maju sedikit. Satu, dua, Eke kayak wong sopit riko. Yuk, semoga. Wis ono sisian Rimba Indonesia. Ning atiku sasuwene sliramu ninggalke aku. Ojo salahke aku, ojo nesu karo aku. Wong tuaku wis kepecut entuk mantu. Ora gelot iki jan upin-ipin kowe mburi panggung kono lah. Udan melo tumeten sing Semantar semua bos. Iki tenan apa yo ono mimpi. Rasanya sliramu kok terasa geli. Salah yen sliramu ngerti janji. Wong tekamu kok yo ora aku buka ning kudunan piye saiki aku wis
suwun salim sih. Wis, rampung met. Penyanyine wis kanggo kabeh. Ya to met to. Gak ngomong ora kowe jane. Nilih mike kono lek Zen kuwi lho, mike hairless lek Zen. Lah mungkin dikucek ngene. Heeh. C. Langsung wae. Heeh. Iki posisine piye? Mantap ngene, Bos. Yo ngene iki. Marep metu. Marep metu rono. Marep rono. Rono. Aja bunuh diri. Aja. Ya nyol ya. Kok viral we. Oh, ya. Pemain mondolan keok. Ono lemut. Ayo, langsung direcatke wae. Ya manut pimpinane kuwi kok kene kok. Apa? Kita pemuda, oke. Yo. Ayo, Met. Wis wayahe bar iki lho, Met. Ya. Ya. Wis. Kita pemuda Islam Indonesia kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama untuk agama Islam yang termulia. Dengan sekuat mencari ilmunya, supaya kita bisa mengajanya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga kita masuk surga. Kita pemuda Islam Indonesia kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama junjung agama Islam yang termulia. Dan sungguh kami mencari ilmunya, supaya kita bisa mengajanya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga kita masuk surga. Pripun? Kurang banter. Sik. Pripun? Baleni neh. Ayo. Baleni neh. Kurang banter. Lek Aldut. Baleni neh. Ora kita pemuda meneh. Iki jarene kurang banter jare. Iki tuwek angoh protoli kabeh. Ayo. Yuk. Kita pemuda Islam Indonesia ingat kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama junjung agama Islam yang termulia. Kami mencari ilmunya, supaya kita bisa mengajanya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga kita masuk surga. Wis sak semaput. Kurang jare Pras tok dewek. Hah? Wis tenan Pras, misake lato-latomu. Wis tuwa. Ya wis, sekarang ki awak dhewe iki kok duwe untran-untran to Pras. Ayo, iya to, siap-siap wae. Ayo bola-bola do siap-siap. Apa sing awak dhewe dikanggokke? Ayo dijumpuki alate. Yuk ki wayahe untran-untrane wae. Langsung wae cukup untran-untrane. Ha iso kene wae gak apa-apa. Ayo iki bingung wis tuwa-tuwa ki. Tuwa-tuwa ki udah bingung. Ayo. Bali kira. Do bali kira do ganti dewek. Iki lho. Nah iki. Ayo. Kene ae rasa ado-ado. Heeh. Lek Rudi. Nah. Iki siap-siap untran-untran maneh. Ya riko dhewe kok. Ayo lho kok enyol. Riko ki Ana Mas Zen. Yuk, ayo, saiki saiki opening sik ke biasane iki. Ya Allah biha, ya wis, iki biasane kok. Nek nyekel mikir sapa? Miki Andes. Ya Des. Ya Miki tukang sone.
Bri? Iket nyong kepiye? Pasang ke? Ngerti gak iket tangga nyong? Api. Riko ngono ke sipok mako bakul sate kok. Ayo, ayo. Langsung. Yuk, monggo iki karang yo untran-untrane bro koyo ngopo bersama Citra Rimba Indonesia. Ayo guys kadang latihan. Ayo, monggo. Yo, gini. Iki wong gede-gede ki seteko iki. Si jedang ding golek zen ndak ilang. Golek zen wis ana le duwe. Lek zen ke zen gede ya. Ayo. Ayo. Ayo wis muni urung sampean kowe. DL audio. Gini. Ya. Piye to? Iki ana glebere barang mbok kaya ngapa wujude. Wis demi caleg para satriya kang nitih. Ya, Ca. Sing ati-ati lan waspada. Ya wis.
jagat raya. Ler iler tandure wong sumbilet tak ijo